Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sumangga kita sarengan lumebet ing pangabekti pengetan tumedhak ing Sang Roh Suci. Pasamuan ing swasana tentrem, sumangga sami nampeni berkahipun Gusti. Pitulungan kita punika pinangkanipun saking asmanipun Yehuwah ingkang nitahaken langit lan bumi, ingkang boten nilar ing pakaryaning astanipun, singkang tansah netepi kastyanipun langgeng ing salami laminipun. Sih rahmat tuwin tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wontena ing para sederek sadaya. Amin. Kita pujiaken kidung 191. Para sedherek ingkang kinasih, pasamuan ingkang kula tresnani wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sumangga wonten ing pangabekti punika kita sami nampeni sabda pangandikanipun Gusti ingkang kapendhet waosanipun saking Kisah Para Rasul pasal 11 ayat 19 ngantos 30. Kisah Para Rasul 11 ayat 19 sampai 30. Demikian firman Tuhan bagi kita sekalian dari Kisah Para Rasul 11 ayat 19 sampai 30, dan mari kita bersama-sama sambut berkat firman dengan hati yang penuh sukacita. Sementara itu banyak saudara-saudara telah tersebar karena penganiayaan yang timbul sesudah Stefanus dihukum mati. Mereka tersebar sampai ke Fenisia, Siprus, dan Antioquia. Namun mereka memberitakan Injil kepada orang Yahudi saja. Akan tetapi di antara mereka ada beberapa orang Siprus dan orang Kirene yang tiba di Antioquia dan berkata-kata juga kepada orang-orang Yunani dan memberitakan Injil bahwa Yesus adalah Tuhan. Dan tangan Tuhan menyertai mereka, dan sejumlah besar orang menjadi percaya dan berbalik kepada Tuhan.
Maka sampailah kabar tentang mereka itu kepada jemaat di Yerusalem. Lalu jemaat itu mengutus Barnabas ke Antiokhia. Setelah Barnabas datang dan melihat kasih karunia Allah, bersukacitalah ia. Ia menasehati mereka supaya mereka semua tetap setia kepada Tuhan, karena Barnabas adalah orang baik, penuh dengan Roh Kudus dan iman. Sejumlah orang dibawa kepada Tuhan. Lalu pergilah Barnabas ke Tarsus untuk mencari Saulus, dan setelah bertemu dengan dia, ia membawanya ke Antiokhia. Mereka tinggal bersama-sama dengan jemaat jemaat itu 1 tahun lamanya, sambil mengajar banyak orang. Di Antiokhia lah murid-murid itu untuk pertama kalinya disebut Kristen. Pada waktu itu datanglah beberapa nabi dari Yerusalem ke Antiokhia. Seorang dari mereka yang bernama Agabus bangkit, dan oleh kuasa Roh ia mengatakan bahwa seluruh dunia akan ditimpa bahaya kelaparan yang besar. Hal itu terjadi juga pada zaman Claudius. Lalu murid-murid memutuskan untuk mengumpulkan suatu sumbangan sesuai dengan kemampuan mereka masing-masing dan mengirimkannya kepada saudara-saudara yang berdiam di Yudea. Hal itu mereka lakukan juga, dan mereka mengirimkannya kepada penatua-penatua dengan perantaraan Barnabas dan Saulus. Berbahagialah jemaat yang sudah menerima berkat firman Tuhan dalam ibadah ini, dan yang berbahagia adalah setiap jemaat yang melakukan firman-Nya dengan sungguh-sungguh. Jemaat yang saya kasih dalam Tuhan, kita akan berdoa. Semoga kita lumebet wonten ing pandonga. Matur nuwun Gusti Yesus, wonten ing pangabekti enjang menika kawula pasamuan Tuhan ing salumaing bumi. Kawula pasamuan Tuhan ing pundi kawula sami masamuan. Kawula sadaya binerkahan dening Gusti sapa samuan Tuhan ing GTJ Bundu punika. Kawula bingah, kawula ngucap syukur dumateng Gusti nggih awit saking Gusti Yesus ingkang sampun mitulungi gesang kawula. Katite ing samangke kawula saged ngabekti malih wonten ing dinten suci sengkeran Tuhan kang binerkahan punika. So wonten ing dinten ingkang kebak ing kabingahan, awit wonten ing salbeting pangabekti punika kawula saged mangeti dinten tumedhaking Sang Roh Suci. Mila Gusti Roh Suci ingkang tumedhak makuan ing manah batos kawula nguwaosi gesang kawula, nguwaosi pasamuan Tuhan. Matemah kawula sembodo ing ngarsa paduka, awit kawula sami sampun paduka santuni gesang enggal krana Roh Suci nilar pertingkah gesang kawula ingkang boten nyondongi ing karsa Tuhan. Sarwi resik babar pisan awit saking berkahipun Gusti srana Roh Suci ingkang rawuh berkahi dhateng kawula pasamuan paduka. Pramila Gusti wonten ing dinten Pentakosta punika kawula sareng-sareng kalian warganing pasamuan paduka senadyan to kawula ngibadah wonten ing griya kawula piyambak-piyambak, Gusti nupeksani kawontenan kawula. Gusti berkahi gesang kawula, paring katentreman ing lampahing pangabekti punika
purwa ndungkap ing paripurnanipun. Abdi Tuhan ingkang lelados badhe mbeber sabda pangandika paduka ingkang suci Gusti. Monggo paduka berkahi Rama, paduka pirantosi matemah pangabekti punika atetal sabda pangandika paduka ingkang suci ingkang kewawi ngekahaken iman pitadosipun pasamuan Tuhan lan kawula sapasamuan paduka badhe terus ngucap syukur dhateng Gusti sarana berkah-berkah paduka. Wonten ing pangabekti punika Gusti kawula sareng-sareng kalian warganing pasamuan ingkang sami nderek lelados. Paduka berkahi ugi Gusti. Lan paduka ingkang karsa nampi sedaya pisungsung ing gesangipun kasagetanipun ingkang kasasaken dhateng Gusti ing pangabekti menika. Sadaya ingkang maragani wonten ing peladosan punika dalah sedaya pirantos ingkang kawula ginakaken. Paduka berkahi Gusti. Matemah lumampah kanthi sae boten wonten alangan satunggal punapa. Duh Rama wonten ing pangabekti punika paduka mugi tansah paring berkah dhateng warganing pasamuan paduka ingkang sami sakit. Sae wonten ing griya menapa dene ingkang wonten ing rumah sakit. Paduka berkahi Gusti, paduka rawuh ing tengah-tengah ing pasamuan Tuhan. Paring pitulungan, paring penghiburan, paring kegiatan, paring kekah ing iman pitadosipun. Senadyan to hangraosaken sakit wonten ing badanipun, ananging Gusti paring kegiatan, berkah lan penghiburan. Pasaman paduka ingkang sami kekirangan paduka paring kacekapan. Ingkang nebih saking Gusti monggo paduka timbali wangsul. Matemah saged terus nderek Gusti ngantos pundhating gesangipun. Sadaya ingkang dados pasambat panyuwun kawula kathah kekiranganipun Gusti mboten sembodo ngarsa paduka kawula nyuwun sih pangapunten. Monggo Rama paduka jangkepilan sampurnaaken ingkang dados pasambat panyuwun kawula sapa masraning pangabekti enjang punika ingkang nyarengi kalian pengetan ambal warsa Sinode GITJ ingkang kaping 8 taunipun punika. Paduka berkahi Gusti supados gereja-gereja ingkang tetunggilan kegelitan ing sinode paduka paring berkah. Mekaten ugi para pengurus BPA Sinode lan wonten ing pundi-pundi gereja sedaya wengkonipun dipun berkahi dening Gusti lan wonten tuwuh semangat wonten salbeting gesang lelados ing pakaryan paduka. Matur nuwun Gusti awit saking berkah Tuhan sedaya pandonga panyuwun kawula namung kapitadosaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, pasaman ingkang kula tresnani wonten ing Gusti Yesus. Semoga kita sami memuji Gusti saking suraosing kidung angka 290 sekawan. Kidung angka 290 sekawan mangke kabujekaken tias kumuga kasoana ayat 1, 2, 3 lan sekawan. Kaluhuraken asmanipun Gusti nglangungi pepujian punika sumangga. Muga
Para sedherek ingkang kinasih, pasamuan ingkang kula tresnani wonten ing Gusti Yesus Kristus. Salajengipun nggih saderengipun kita sareng-sareng nampeni saha ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti. Langkung rumiyin badhe kaladosan pandonga syukur. Nggih saos syukuripun pasamuan Ki Mundu wujud bisungsung unduh-unduh taun 2012. Ing kalenggahan punika para sedherek ingkang kinasih, mula nyuwun pandonga pamujinipun pasamuan sadaya. Senadyan panjenengan saking griya nggih pasamuan, Gusti nunggil dhateng panjenengan sami. Pandonga panjenengan kang kasaosaken dhateng Gusti, Gusti midhangetaken. Sarana sawab berkahing Gusti dados kegiatan dhateng kula panjenengan sapasamuan. Ingkang maragani adicara punika panjenenganipun Ibu Suharsih, Bapak Karyoto, mekaten ugi Bapak Sugeng Priyanto. Wekdal saat sekapipun kula aturaken sumangga. Pasamuanipun Gusti ingkang kawula hormati, nggih pasamuan GIT Jembudu ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Kepareng kawula ngaturaken sugeng enjang mugi Syekh Rahmat lan tentrem rahayu tansah nunggil datang gesang kita sami. Mekaten boten kasupen kepareng kawula ngaturaken sugeng riyadi Pantekosta inggih dinten tumedhake Sang Roh Suci. Mugi Sang Roh Suci tansah makuwon wonten ing gesang kula lan panjenengan sami sumrambah dhateng gesangipun pasamuan GIT Jembudu. Mekaten ugi kawula nggih ngaturaken sugeng ulang tahun sinode ingkang kaping 18. Mugi sinode tansah makarya lan tansah jaya. Pasamuanipun Gusti ingkang kinasih, kepareng kawula majelising pasamuan GIT Jembudu badhe paring priksa dhateng pasamuan nggih pasamuanipun Gusti GIT Jembudu menggah pingsungsung unduh-unduh taun 2012 ingkang panjenengan sami sampun pisungsungaken wonten ngarsanipun Gusti. Dene ndungkap ing wekdal samangke pisungsung unduh-unduh sampun ngempal 3,7 yuta 260.000 rupiah. Wondene pisungsung unduh-unduh badhe kapasrahaken wonten ngarsanipun Gusti ing wekdal enjang punika kanthi pandonga. Wondene pandonga badhe dipun tindakaken panjenenganipun Bapak Pendeta Supriyadi. Pramila wekdal pandonga kawula sumanggaaken.
Para sedherek ingkang kinasih, pasaman kang kula tresnani wonten ing Gusti Yesus Kristus. Wonten ing wekdal pangabekti dinten tumadak ing Sang Roh Suci. Pisungsung unduh-unduh pasamuan kasaosaken dumateng Gusti ing salbeting pandonga. Mila sedaya warganing pasamuan senadyan to panjenengan wonten ing dalem ing griya panjenengan piyambak-piyambak, sedaya kawula aturi jumeneng. Semoga kita nyaosaken pisungsung punika dhateng Gusti kelayan dipun dongaaken. Allah Rama kawula Gusti kawula Yesus Kristus, Allah tuing berkah sumbering pitulungan gesang kawula ingkang tansah kapuji miwah kaluhuraken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Duh Rama wonten ing pangabekti dinten Pentakosta punika pasamuan Tuhan ing KITJ Ngunduh nyaosaken pisungsung syukuripun nggih wujud pisungsung unduh-unduh warsa 2020 ingkang samangke Gusti sareng-sareng kawula dongaaken kasaosaken dhateng paduka atas asmanipun Allah Sang Rama ing Gusti Yesus Kristus Sang Putra tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci. Monggo Gusti paduka ingkang karsa nampeni berkahi miwah nucekaken matemah pisungsung unduh-unduh punika saged kangge ngramut kabetahaning peladosan pasamuan ing KITJ Ngunduh punika. Duh Rama paduka tansah paring berkah dhateng para abdi-abdi paduka pinisping pasamuan nggih panggraing pasamuan Tuhan ingkang sampun pinitaya dening Gusti karsa nyengker kalian Roh Suci Tuhan. Matemah pisungsung punika badhe paring piguna ing salbeting pasamuan Tuhan leladi paduka ingkang paring tanggal jawab punika dhateng para pinisping pasamuan ingkang samangke punika badhe nampeni pisungsung lan ngrigenaken kangge kabetahan peladosan. Paduka berkahi Gusti gesang panggesanganipun nggih gesanging pasamuan paduka sedaya wonten ing KITJ Ngunduh kekasih Tuhan punika pinerkahana dening Gusti wonten ing pakaryan-pakaryan panyambut damelipun ngantos pasamuan paduka saged sangsaya prayogi sembodo anggenipun misungsongaken kagem kamulyaning Gusti lan sarantuning gesanging pasamuan gesang kawula sadaya kagem kamulyanipun Allah. Mila monggo Gusti pisungsung unduh-unduh warga pasamuan KITJ Ngunduh 2020 namung kawula saosaken kanthi raos syukur wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, salajengipun pamasrahan pisungsung dhateng Ibu Ketua lajengaken dhateng bendahara. Monggo. Bapak Ibu ingkang kinasih pasamuan ingkang satu binerkahan dening Gusti kados mekaten lampahing pamasrahan pisungsung dhateng Gusti wujud pisungsung unduh-unduh punika nggih kanthi syukur ing ngarsanipun Gusti. Mila Ibu Suarsih badhe ngaturaken minangka atur syukuripun dumateng Gusti lan dhateng pasamuan. Sumangga. Shalom. Pasamuanipun Gusti ingkang kinasih, sumangga kita ngaturaken puji syukur
wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus ingkang sampun berkahi dhateng kita nggih pasamanipun satemah ing taun 2020 kita saged nyaosaken pisungsung unduh-unduh ing ngarsanipun lan sampun kelampahan dipun dongaaken dening Bapak Pendeta. Pasamanipun Gusti ingkang kinasih, kula minangka wakil saking majelis pasaman ing mriki kepareng ngaturaken pamatur nuwun ingkang saklangkung ageng dhateng sedaya jemaat GITJ Bondo ingkang sampun mendhet bagian peladosan langkungi pisungsungipun. Kula pitados Gusti Yesus badhe paring berkah wangsul kanthi mbuka tingkap-tingkap berkah tumrah dhateng sedaya brayat pasamanipun kanthi luber. Dene pisungsung ingkang sampun dipun kempalaken menika mangke badhe kaginakaken kangge ngramut sedaya kabetahan peladosan wonten ing pasamuan GITJ Bondo mriki. Pasamuanipun Gusti ingkang kinasih, ing wedal menika kita taksih wonten ing swasana pergumulan ngadepi prastawa pandemi COVID-19. Pramila sumangga wonten ing dinten ingkang adi inggih menika mengeti dinten tumedhakipun Sang Roh Suci lan mengeti dinten ambal warsa sinode ingkang kaping 18 kula ajak sedaya warganing pasamuan tetep ndukung dhateng pemerintah ingkang ing wedal menika budidaya mutus rantai penularan COVID-19 kanthi sabar tetep tenang pasamuan tetep ngibadah ngawontenaken ibadah misbah keluarga saking dalemipun piyambak kanthi disiplin taat dhateng sarak pranatanipun pemerintah. Sumangga tetep semangat Bapak Ibu, kita mboten ajrih, kita mboten panik, ananging kita tetep nindakaken sedaya ingkang dados protokol kesehatan wonten ing sedaya kegiatan kita. Langkung saking menika kula ngajak dhateng panjenengan sedaya sumangga kita tetep tegen ing pandonga nyuwun pitulunganipun Gusti Yesus satemah swasana pandemi COVID-19 menika enggal sirna swasana enggal kapulihaken lan normal. Ing wusana kula ngaturaken sugeng dinten Pentekosta Gusti Yesus
berkahi lan nunggil dhateng kita sami. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, sampun lumadi katur adicara pandonga pamasrahan bisungsung unduh-unduh pasamuanipun Gusti GITJ Mbundu 2020. Berkahipun Gusti badhe tansah kaparingaken kanthi luber dhateng gesangkulan panjenengan pasaman ingkang kinasih. Amin. Gusti berkahi dhateng kulan panjenengan sedaya. Kados pundi pasaman ingkang kinasih, kangen boten baktian teng gereja? Wah, mestinipun sedaya kangen, kepengin rindu nggih wonten gereja. Namung samangke kedah sabar sawetawis awit menika taksih wonten ing salebeting kawontenan ingkang perlu pun pigatosaken dening masyarakat lan umat saha pasamuanipun Gusti ingkang kinasih. Lah ing mriki pasamuan kula panjenengan tansah pun tunggil dening Gusti, pun berkahi dening Gusti. Mila sumangga supados sangsaya kekah iman pitados kulan panjenengan sedaya para sederek, kita sami gilut-gilut sabdanipun Gusti, ngraos-ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti ingkang ing wekdal punika wonten ing dinten pengetan Pentakosta 2020 punika. Pramila para sederek ingkang kinasih, sumangga ing swasana ening kita nentremaken manah nampeni sabda pangandikanipun Gusti lan ugi sinarengan wontenipun pahargyan pengetan ambal warsa Sinode GITJ ingkang kaping 8 dasa ingkang sampun yuswanipun Sinode GITJ 8 dasa taun dawah ing dinten Setu 3 dasa Mei 2020. Mawi tema tetap hidup dan berkembang di tengah kesulitan. Jemaat GITJ yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, kehidupan bersama dalam sinode klasis gereja-gereja setempat telah dijalani selama 80 tahun dengan berbagai macam warna, tantangan, kesulitan, kendala, dan keberhasilan. Walaupun dengan berbagai macam susah dan senang. Tetapi bagaimana kita telah ditolong Tuhan melewati rintangan, pencobaan, kesulitan dalam hidup pribadi, keluarga maupun gereja dan klasis mestinya. Dan lebih dari itu, sinode yang menjadi rumah dari GITJ. Dalam perjalanan hidup ini kita memang harus memandang ke depan. Bahkan jauh ke depan. Sekalipun saat ini kita sedang berada di masa pandemi, dunia entah sampai kapan. Apakah kita masih dapat menjalani kehidupan di tengah berbagai ancaman sekarang ini dengan langkah tegak? Bagaimana supaya kita sebagai bagian dari gereja Am, Pasamuan Raden, dapat tetap hidup dan berkembang di tengah dunia yang semakin tidak menentu ini.
Jemaat yang saya kasih dalam Tuhan Yesus, marilah kita bersama-sama mendengarkan pengalaman hidup gereja di abad-abad permulaan yang tertulis dalam kisah para rasul dan perjalanan para rasul-rasul Tuhan, secara khusus di pasal 11. Dan kita akan melihat kebenaran dari langkah perjalanan pelayanan di masa itu dan kebenaran firman Tuhan ini pada masa sekarang. 1. Tetap bertumbuh di tengah pencobaan dan kesulitan. Pada ayat 19 dan 23. Setelah persekutuan jemaat mula-mula di Yerusalem terbangun begitu indah, muncul juga masalah dari dalam jemaat. Misalnya menyangkut bantuan diakonia. Tetapi hal itu dapat teratasi dengan terbentuknya badan diakonia yang terdiri dari orang-orang yang sangat berkualitas rohani seperti Stefanus, Filipus, Prokorus, dan teman-teman yang lainnya. Itu bukan masalah yang harus menghambat persekutuan koinonia gereja pada abad pertama. Tuhan mengendaki gereja Yerusalem tetap hidup bersekutu, namun juga harus berkembang. Maka kini timbullah penganiayaan yang dipimpin Saulus, seorang militan Yahudi. Akibat penganiayaan itu, jemaat dan sebagian tokoh mulai tersebar berdiaspora ke berbagai tempat di wilayah-wilayah yang terpencar-pencar, tercerai-berai. Ternyata Tuhan menggerakkan pertumbuhan melalui sesi penganiayaan ini, melalui peristiwa penganiayaan ini, dan gereja ternyata tidak mati oleh karena penganiayaan yang begitu besar. Di ayat 19, saudara yang kasih Tuhan, kita temukan persebaran murid Kristus sampai di Venesia, daerah pantai Tirus dan Sidon, Siprus dan Antioquia. Ternyata pencobaan, penganiayaan tidak menjadi penghalang gereja untuk bertumbuh dan berkembang. Pencobaan tidak menghambat pertumbuhannya. Inilah kebenaran tentang gereja yang bertumbuh di tengah kesulitan yang saat itu dialami oleh karena penganiayaan besar. Kebenaran yang perlu kita hidupi di tengah ancaman dunia ini, saudara. Kita pernah mengalami persebaran jemaat di berbagai wilayah, walaupun melalui sesi transmigrasi. Orang-orang Jawa transmigrasi ke Sumatera, ke Sulawesi, ke Kalimantan, dan ke daerah-daerah lain. Dan puji Tuhan, jemaat yang tersebar itu masih eksis, kuat, dan bertumbuh, antara lain di Sumatera yang semakin bertumbuh dan berkembang. Dalam sejarahnya, sebagian pendahulu kita juga pernah mengalami aniaya besar, namun tetap hidup dan bertumbuh karena Roh Kudus yang beserta atas pribadi-pribadi yang mempersembahkan hidupnya untuk melayani Tuhan. Memang gereja tidak ditentukan untuk binasa atau dikalahkan oleh alam maut. Demikianlah sabda Kristus dalam Matius pasal 16 ayat 18. Gereja Tuhan, yaitu umat tebusan, akan hidup selama-lamanya. Tetapi bukan sekedar hidup di bumi yang fana ini, namun juga harus terus bertumbuh, memenuhi panggilan Tuhan, dan tetap setia di
tengah pencobaan di ayat 23, saudara. Demikianlah hendaknya dengan setiap insan yang ada di dalam tubuh GITJ. Tetaplah teguh dan tetaplah setia. Sinode GITJ memang telah memiliki 117 gereja dewasa dan hampir 50 gereja pepantan. Tetapi tidak berarti itu sudah cukup. GITJ sudah puas. Tidak, saudara kasih Tuhan. Bahkan di tengah ancaman COVID-19, seakan gereja sedang terdiam, terbendung, tidak bisa berbuat apa-apa. Tetapi kita perlu merespon keadaan sekarang sebagai penempaan untuk dapat mengerjakan panggilannya yang lebih besar lagi. Saat ini adalah kesempatan kita untuk melatih diri dalam memasuki tatanan baru yang tidak terpikirkan sebelumnya oleh jemaat, oleh manusia, dan oleh siapapun. Marilah kita memenuhi panggilan masing-masing untuk maju bersama di tengah bahaya di dunia ini. Bagian pertama, saudara. Yang kedua, tetap bersandar pada kekuatan Tuhan di ayat 21. Di dalam ayat ini Lukas menyatakan, dan tangan Tuhan menyertai mereka dan sejumlah besar orang menjadi percaya dan berbalik kepada Tuhan. Dari abad ke abad, gereja memang mengalami banyak tantangan yang berat. Tetapi ada tangan yang kuat yang menyertai gereja, tangan Tuhan. Ada roh yang besar yang menyertai gereja, sehingga gereja tidak terpuruk, malahan bisa berkembang. Lukas tidak menyebutkan adanya kesedihan jemaat saat teraniaya, sebab mereka sangat menghidupi penyertaan Roh Kudus. Jadi Roh Kudus yang ada sungguh-sungguh dia gunakan sebagai kehendak Roh Kudus yang harus dilakukan. Gereja memang masih ada di dunia ini, tapi tidak boleh berjuang secara duniawi. Seperti dalam 2 Korintus pasal 10 ayat 3. Gereja berada di era teknologi canggih, tetapi kita tidak boleh bergantung kepada kecanggihan teknologi. Gereja juga semakin banyak sumber daya manusia, tetapi kita tidak boleh bersandar pada manusia. Selama kita melupakan tangan Tuhan, selama kita melupakan Roh Kudus, maka kita akan mengalami kekacauan, kemandekan, kekalahan, dan kemunduran. Tantangan kita di hari-hari yang akan datang mungkin akan lebih berat, tetapi kita memiliki penolong yang ajaib, yang kuat, Roh Kudus yang telah dicurahkan. Dialah yang menjadi sandaran dan penolong bagi kita. Karena itu marilah kita tetap bersandar kepadanya, terutama melewati masa-masa yang menakutkan ini. Jemaat yang saya kasih dalam Tuhan, di bagian ketiga tetap menjadi penyalur kasih Allah di ayat 27 sampai 30. Jemaat yang terbesar akhirnya bertumbuh di Antiokhia dan di tempat-tempat lain yang telah diberkati Tuhan pertumbuhannya. Pengikut Kristus dikenal masyarakat sebagai orang Kristen. Itulah gereja yang ada dalam sejarah yang menyebut nama Kristen pertama kali di Antiokhia. Gereja Antiokhia memiliki bakti yang kuat dalam mengabarkan Injil. Bagaimana kehidupan kita sekarang ini? Apakah kita bertumbuh? Apakah kita statis, kita mandek? Apakah kita sudah cukup dan merasa besar, saudara kasih Tuhan?
dalam kehidupan kita jemaat Tuhan masih punya pekerjaan yang besar yang harus kita hadapi, yang harus kita kerjakan bersama-sama dengan meluangkan waktu, dengan kerelaan hati penuh kita bergereja, beribadah di rumah masing-masing. Biarlah karya Tuhan yang tidak terbatas oleh ruang dan waktu, otoritas Roh Kudus, punya kuasa yang begitu dahsyat, baik di sorga maupun di bumi. Dan mari kita menjiwai Roh Kudus yang ada dalam diri kita sebagai orang percaya. Bahkan sebagian warga jemaat, mari kita merefleksikan firman Allah dengan bukti-bukti nyata menyalurkan kasih Allah dengan cara masing-masing untuk meringankan beban sesama. Meneladani jemaat di Antiokhia oleh para rasul yang terus membuat pertumbuhan itu dahsyat dan hebat, maka kita tidak akan pernah berhenti untuk melayani Tuhan. Seperti sinode GITJ yang tidak akan pernah patah semangat walaupun banyak tantangan yang besar dihadapi, banyak kesulitan, tingkat kesulitan yang besar dan berat. Tetapi sebagai jemaat di hari ulang tahun sinode ini, jemaat GITJ Mbondo mengucapkan selamat dan terus bekerja. Semangat sinode GITJ untuk terus mengerjakan karya Allah yang mulia di tengah-tengah dunia ini, untuk diberkati Tuhan dan menjadi berkat bagi setiap orang, sehingga dia bertekuk lutut di hadapan Tuhan dan menyebut dengan lidahnya Yesus Kristus sebagai juru selamat yang agung dan mulia. Dengan karya Roh Kudus ini, kita jemaat Tuhan semakin bertumbuh oleh iman dari pribadi, keluarga, jemaat, dan di tengah-tengah masyarakat. Hadirnya Roh Kudus yang kita peringati hari ini, Tuhan Yesus beserta atas kita sekalian. Amin. Jemaat, mari kita bersama-sama sambut berkat firman Tuhan. Kita tunduk kepala dan berdoa. Bapa, terima kasih Engkau telah memberkati ibadah Pentakosta hari ini Tuhan. Kami bersyukur karena curahan Roh Kudus yang membuat kami jemaat Tuhan semangat oleh karya Roh Kudus. Engkau yang menyertai kami, memberkati kami untuk memberkati melalui aktivitas kami, berkat-berkat yang boleh kami salurkan, sehingga di dalam jemaat-Mu menghadapi kehidupan di tengah-tengah pandemi COVID-19 ini, kami boleh terus berseru-seru bagi Tuhan. Mohon pertolongan-Mu Tuhan, mampukan kami, kuatkan kami, sehingga sampai akhirnya nanti yang Tuhan kehendaki dan di waktunya Tuhan yang tepat, maka semuanya itu akan berlalu. Semua kami serahkan ke tangan kuasa-Mu Tuhan, supaya kehidupan kami semakin terus mentaati firman-Mu dan menjadi pelaku-pelaku firman-Mu. Dan Tuhan menyertai kami untuk menjadi teladan di tengah-tengah jemaat, di tengah-tengah masyarakat, sehingga gereja yang diberkati Tuhan begitu kuat menjadi berkat bagi setiap orang. Secara khusus dalam menghadapi COVID-19 ini, Tuhan, kami serahkan kepadamu Tuhan pekabaran Injil di seluruh muka bumi melalui kehidupan kami. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Tuhan, semuanya akan terjadi walaupun dalam situasi pandemi COVID-19 ini Tuhan. Kami serahkan ke tangan kuasa-Mu para misionaris, fungsionaris, dan setiap pribadi yang ambil bagian dalam pelayanan Tuhan. Tuhan beserta atas mereka di kondisi apapun, di tempat manapun. Tuhan beserta atas mereka, pakai lidah, bibir, hati, pikiran mereka, penuh dengan Roh Kudus-Mu untuk menyapa setiap orang yang lemah. Tuhan kuatkan, yang tidak kenal untuk ikut Engkau
yang sakit Tuhan sembuhkan, yang susah Tuhan hibur, dan Tuhan memberkati setiap pribadi yang percaya kepadamu. Bangsa dan negara kami serahkan ke tangan kuasa Tuhan. Tuhan beserta atas bangsa dan negara kami. Oleh pimpinan-pimpinan bangsa dan negara kami, diberkati oleh Tuhan. Biarlah menjalankan tugas kepemimpinannya, diberkati kebijaksanaan, hikmat yang dari Tuhan, sehingga ketika memimpin bangsa ini di kondisi pandemi COVID-19 bersama Dinas Kesehatan, bersama-sama kami masyarakat, boleh memutus rantai penularan COVID-19 melalui kami beribadah di rumah kami masing-masing. Tuhan, terima kasih. Aktivitas kami selanjutnya, Tuhan beserta dan melingkupi kami. Sembunyikan kami di balik salib-Mu Tuhan, sehingga kami hanya percaya, menaruh iman kami dalam Tuhan. Tuhan beserta atas kami, jemaat Tuhan. Dan saat ini Tuhan, sebentar lagi kami akan mengakhiri ibadah ini. Mohon berkat dan penyertaan Tuhan. Dan sebagai ucapan syukur kami serahkan tangan kuasa Tuhan di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Para sedherek pasaman ingkang kinasih, minangka pandhitaning pasamuan ngaturaken kawilujengan tentrem rahayu wonten ing dinten pengetan Pentakosta tumedhak ing Roh Suci. Gusti berkahi dhateng kula panjenengan pasamanipun Gusti ingkang kinasih. Para sedherek, monggo kita sami memuji Gusti saking Suraosing Kidung angka 289 kita pujiaken kanthi terus yang mana. Ayat setunggalan kalih kekidungan punika sami pun repekaken. Pasamuan ingkang kinasih ing Gusti Yesus, sumangga wonten ing dinten suci sing keranipun Gusti kita sami nyaosaken pangaken pitados rasuli nggih sahadat 12. Sumangga pasamuan kita sami nglairaken inggih punika pangaken pitados rasuli setunggal. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Kalih inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontanganting Gusti kawula. 3. Ingkang kabobotaken dening Roh Suci miyos saking Perawan Maryam. Sekawan.
ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng teleng palimengan gangsal ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah 6 lajeng semengko dhateng swarga pinarak wonten ing tenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa 7 saking ngriku badhe rawuhipun ngadili tiyang kang gesang kalian ingkang pejah 8 kawula pitados dhateng Roh Suci 9 kawula pitados wontenipun pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggilanipun para suci sedasa punapa dene pangapuntening dosa 11 tanginipun raga 12 sarta gesang langgeng amin. Pasaman ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus, sumangga kita sami mungkasi pangabekti wonten ing wekdal enjang punika. Kalayan nyaosi pamuji dumateng Gusti wonten ing kidung angka 290 kapujiaken ayat 1 Sang Roh Suci roing katresnan. Sumangga. Pasaman ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus, ing pungkasaning pangabekti punika sumangga kita sami nampeni berkahipun Gusti. Sesampunipun kita nampeni berkah, kita memuji Gusti kidung angka 390 ayat 1. Sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus lan sehipun Allah tuwin patunggilanipun Roh Suci wonten ing para sedherek sadaya. Amin.